takon dhewe kowe jane jenengmu sapa to Kek? Hartono. Wah ayo tak goleki nang Amarta kok ora ana wong. Wah wis cedhis-cedhis do metu. Sinuwun Darawati. Iya Bagong. Darawarku Dara. Iya Bagong. Lah bapak sing suarane gedhe kae sapa? Kae kakangku. Lho kadangmu sepo? Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono engko ndak nesu. Wah Janaka duwe anak calon gali. Lah ngono kowe. Iki jugal kewarisan. Dimenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya terus apa ora wae. Mbok ngono. Kowe terus ganggu terus. Bagong terus mutung terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewa Srani, tak pecah ndase Dewa Srani. Ayo sampean ki ngendika ya cobloko kok ya. Ibune nendi? Ibune digawa Dewa Srani, pecah ndase Dewa Srani. Ha cetha kae muring tenan kae. Wis ben kapok Dewa Srani. Cakra Petruk. Lah aku ngerti lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petruk. Sing matane kira mau ndi? Oh, Reng Gloreng. Ngapa? Lah iki sapa wau? Kek. Kuwi Gareng. Iki Gareng. Iya. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, goleki Gong. Wis tak paro mrene ngono. Sing diparo awak mataku jare kok ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu. Ora sudi bendara kaya ngono iki mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mung padake bakul ndok. Ya rasa nesu ora. Aku pengen weruh ibuku kek ayo ditutke bapakmu, Ndara.